Ini pompa solarnya dilepas. Ini pompa solarnya mau dibongkar. Kunci sok ya. Bongkar kene iku piye? Seret. Oh wis kendu. Ini adalah kunci sok. Demen pas ganti anu ke urung buat copot ya? Perkiraan yo kita ya urung dicopot kan. Oh, lagi sempal anu nih. Ora pengaruh, ora nek kuwi ora apa-apa. Gak apa-apa nih. Iki gak gunahan anu ta, regetan to niku. Ora. Iya to, regetan sing kok kene iki ketahan ngono to. Kawati ya. Lepe ya di sebelah pompa. Jadi dadan kok dadan balik Ka anu kok ngelan. Ora ndek ora cek, ndek ora patane netel. Oh, tak kira ki karet. Plastik ya iki angel wong cukilan to. Rasane ya jebul. iki kita arep dicopot dicukil cuwil. Oh, alah. Apa ya? Iya mau. Ini ketos ra gelem munggu, ta selang sing isor kae. Selang genteng di sembungan. Jos stop ana kok. Ya no. Ini selang medun. Jadi betul. Oh ini. Apa ada? Ya. Minggir Beb. Ini cuilanya ini. Beb minggir Beb. Nah, berarti nek memang ngono aku sok ben tukune filter solar ya sing rada gede kuwi ya. Ya ora apa. Nek rada dawa kuwi ben. Ya. Ya mangkono gak kendala.
Sesuk ki lek udah mantu ngono ya. Tapi rawo. Balik jam buat ya. Ya gitu. Ini kuwi sing roket kuwi lah. Kanggo nglabur ganjel mesin cuci kan. Mandayap. Hmm. Nek. Punenge rame. Hmm. Apa? Hmm. Masuk filter sing wis. Filternya lagi dulu padahal ya. Cok selang iki wis.
Kudune moncerate ning nggon kono kuwi ya, nggon pautan kuwi mau ya. Yo anggere iki Sawang. sakotenge dibuka kene muncrat. Heeh. Nek iki sisi, lha Iya. apa. Metu kono ya. Antar ya. Ini komponennya ya atas lho. Iya. Berarti kan komponen ora apa-apa. Oh ya. Tos. Wes. Gak perang munggah ya. Gak perang munggah. Ini pun mungkin nyapa nok iki. Heeh. Iki kan enek nok iki kan kebaca sama muga kempuan. Oh, Iki kan enek nok ya, patese Oh. ini selang. anu kae gergi-gergi ngene kae. Pinter. Bener-bener leker-leker. Kayak gitu, Mas. Tos. Atas. Ngerang. Ya. Guys. Ini filter solar merek Sakura. Nah, ini lubangnya sama. Ini wadahnya. Nah, ini aslinya filter solar punyanya Enter. Selisihnya segini bandingannya 2 kalinya panjangnya. Dua kalinya. Wingi ki tak nggo nanjak ngono, aku rada khawatir ngono nek nganti gak kuat ngono lho. Karena batinku tak nggo mlaku kok rada anu, gas-gasane rada kumel ngono lho. Tapi gak mungkin ya, masalah gas anu ya, gak perlu genjot tok ya. Ya tanjakan. Pas ternyata lurut.
mangkok. Ada tuduhan. Gone Mas Bud neng ndi? Engko nang Malang jeneng Serpujur ngono banyu numuk Anu sing katana. oh alah tak kira Engko Febri. Livin. Ya apa? Ditawe ngamu di Oh, sedane ditawa ngopo. Kok terus ora wani ya. iya lho wong aku bocor saiki ngene kae mlaku. Ora enek sekilo wis anu. Tapi nek bocor bojoke lha nek kan jelas umup. Cepet entek. Iya iya iya. Dalan ini kan tajem, nikungnya tajem enggak. Kok langsung munggah. Heeh. Nang tak ganti lu sono rumah motor nang agak gelem alon. Ora gelem mikir. Sakire piye? Mundur, munggahne kuat. Yo siji kok iso. Nah, itu penampakannya, filternya, filter solarnya menggunakan bentuknya agak panjang. Mudah-mudahan sembuh meternya, tidak jalannya tidak jandet-jandet lagi. Oke guys, kalau ini nanti belum sembuh ya saya akan mengganti filter udaranya dengan yang merek Sakura. Oke. Mangkate kowe saka ndi? Mangkate tuku kulon. Oh, mangkate kulon mulai terus mengetan kowe mau. Kancol widane. Berarti kowe kan yo nglewati anu to? Jati Srono barang kuwi to, terminal Jati Srono. Terminal Jati Srono. Iya iya. Aku dhisik tau lewat kono kuwi tapi numpak sepeda motor. Nah wingi iki ngemep kok. Roro sing ngemep bojoku to. Dilewatne ngono kuwi. Iki saka Pacitan ngalor. Pacitan ngalor. Nah pikirku kan lewat ini filter udaranya mau diganti dengan yang ini merek Sakura. Ini kerawang-kerawangnya ini full. Kalau ini merek yang aslinya Panther. Ini Sakura ini. Murahan tapi tahu nggak tahu dicoba ini seperti apa. Oke.